Tobi, menika kula wiwiti saking Nduk, coba Nduk kan jineman apa ngono? Ayo, jineman apa sik ngono sakurunge Kusuma Wijaya napa ngono? Ayo. Mari kangen boleh, jineman kandhek ya boleh. Ayo, kretek ciut boleh, kretek amba nggih boleh. Ayo, nggih. Yo, coba apa Nduk? Slendro saged pelok nggih monggo. Napa Nduk? Gendro sing arang-arang metu. Ayo. Gendro, ayo. Apik kuwi, malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Ayo. Cuman gendro. Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa kuwi? Luka. Oh, luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah. Mboten enten, Pak. Malah ngenges ra. Dap, kula tak buka catetan riyen nggih, Pak, nggih. Gawa yo an ngono kuwi. Nggih, beto. Iya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Rono tok. Ayo. Madukara ah. Karawan natamanda. Sampai ki, Truk. Sing kelingan isih apa jineman gendro. Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro. Hah? Gendro. Sing nembang anak wedok Niken Salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Campursari kae mungkin sekali mlebu neng wayang malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? Nggih. Anu lek tiange niku campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes ae, Pak. Tapi lek Dadi awakmu metu kok mobil biasane nyekel mik ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes to, Pak. Ndak pantes ya. Oh iya iya. Siapa ngerti lah. Wah, Niken Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembang. ngono. Oh iya. Ya ora patut, Pak. Oh iya, empan papan ya Nduk ya. Iya. Empan papan. Luar biasa, matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya, kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ya, mergo isih akeh banget iki pamundhut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ayo. Ratu gubuk asmara. Ayo. Yen winongi ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kae ratuku apa-apa blas kae. Ratuku apa-apa blas ora. Bukan sih ratune Kutut Manggung lho ngono kuwi. Iya, Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh. Luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Ha iya.
Pancen kudangane bapakmu kuwi dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta, Pak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho, Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh, Pak. Oh, iya iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh, Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Iya, nggih. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa, Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan. Ayo. Apik kuwi. Ayo. Saya loh, Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh, Pak. Betul, positif. Daripada kesandung, diamput lho mending lek ya. Toh, Pak. Pambene elek ayo. Kuwi banyak aku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih, Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani bir, ayo bir. Nanu. Nyingkar nyingku Sugih variasi, ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara ngono, Pak. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel neng gubuk. Mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya, Pak, nek gubuk. Jenengan Iya. penate teng gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi Lah lho. iya maksudku kuwi, Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur yen keh mutan Nanu. lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa, Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan, Pak. Hah? Lah guru kula hebat to, Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah ya to, Pak. Ukele pripun, Pak? Hebat. Ukele bener. kare-kare iki guru monodon kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black kayak white black lek kayak. Wet black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaningku buk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
kasih Mbak Birgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersakake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gong? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasira karo Mbak Wanda Amara juga. Jemeneng luwih dhisik. Ya, Kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Oh. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Penonton akeh nek sing ngejek enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng. Madian sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak barakan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku arep kuwi jane ra temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi. Lek tugas akhir temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku nang nggen apa jenenge TA metu mijil dempel. Walah ayemku ora umum ae. Iya, matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh, tenan. Kari nambahi midi karo drum. Ayo. TA ngge midi ora. Agam Cina. Ya. Osek to, manut kene ora kok. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-opar ora. Alus manis nang sem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terusé sedut senut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut sumul lek nang omah, ora iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Selapan, berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ya nggih. Butuh iki ora enek musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara. Wah, jan awake padet singset kaya ngono kae. Lek dandan aja mekok dandan. Ayo wah, iki daster mekok ora. Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngematke ning lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elekne kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Lagi ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone beges asine lho. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delok arep turu. Mesake lho maling, Wanda malah salah tingkah itu.
Ayo serong. Iya. Serong, Pak, serong, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek mosok dakon ning kanca-kanca? Ora ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. Ayo. No. Ayo. Nonano golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga aduh pencet Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Ayo. Lah kok dadi. Lahir arkaku akhire ya. Jadi kita mau kesel. tiku Ya per, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Paling yo gur ngono kae. Ayolah, wis. Mirip-mirip. Ndak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak Pak. Dia keju to Pak lek ngono. Kabeh sinden 7 kabeh wong do apa kuwi jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tutik kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tutik. Kayet. Pama Mbak Tutik ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Lali. Dosa maksudnya. Dosa. Ono bonus iki. Sobek-sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi Ora ngono. Pripun Pak? Ngono. Miring Man. Jas, apik-apik ta ngono wae. Suarane apik. Ayo. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasah nggae kuwi, iki khusus nggih biyen. Mesake niken lho bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe ae. Garape piye iki? Garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sik. Kendang sik. Buka celuk mau kendang ta? Buka celuk. Lali kok yo suwe lali. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang ya. Hei! Iki tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ayo, karya-karyanya tetap menggaung. Insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken niken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Sik. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi Nggih. kaya bar kok Brebes to? Storine Pak E wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kali videotron kula makane malih ayah
bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku yang Brebes milih padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya mulihe kok kono Oh, Brebes. nggih, insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa. Nah. Biasane ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yahene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ora yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki bayak madang karanggian. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih hae. Hah? Gon mulih sok ning digawa neh bar bodho. Iya ta, Pak. Inventaris lho. Disewa jenenge. Wah, ya nggih. Atur nuwun kaya ngono iki le. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Ya Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo. Nduk si jingkas nggih. Nggih, Pak. Tombo kangen. Nong ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa ngapa kowe arep apa Nong? Arep gawe tulisan penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di Lah, panggung jagungan ngecipris sing ngopo? nggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Nggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh Pak. iya. Iya. Besok. Ya engko melu nang Besok Brebes. jadinya besok, Pak. Iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Liti apa to jane? Bah, kaya apa? Wis lagune ala sekarang monggo. Arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo. Berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangke insyaallah pinanggih Pak Jono Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem timasan 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Surata. Ayo nggih. Apa kan? Apa? Itu aja. Oh, kutut manggung aja lah. Bentet manggung sing iso sing ngene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Jenengan remene napa Pak lagune biasane? Wah, aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Pitanala Kiter Sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan Sejati. Sejati. Yo, Kasepian Katresnan Sejati Jati. Puspitanala. Rodok mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan Sejati. Nang nganti saiki sing njangget ya bangsane Kiter Sumilir, ayang-ayang ngono kuwi. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan Sejati. Oh iya. Kasepian Jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasepian. Kasetian loh Pak, bukan Kasepian. Katresnan loh, beda. Paminta kuat. Bukan. Kayak setia tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan Sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati ra ngoten. Ya. Ngono ya, Ken? Nggih, Pak. Oke, ya, ada. Mangga katur mempelai berdua, katresnan sejati. Yo.
semangatnya do luar biasa iki. Jos. Bar iki mergo ya marhaban ya Ramadan. Mulai bareng itu. Terima kasih. Nggih, mugi-mugi dados rana panglipuring penggalih. Iki sambunge lakon Antasena Rabi sanggite Mbah Anom Surata mbiyen. Heeh. Mula antagonise kuwi tetep padha karo mbiyen. Ratu Simbar Manyura sing mbiyen iki ketemu nalika pathet menyura karo Antasena, banjur diundurke karo Antasena iki balas dendam mau diperangne karo Tole mau. Heeh. Ya nonton wayang ning Manahilan dalange Ki Sabda Kesawa. Ayo ngono. Aku. Oh iya lali. Sekedap mumpung niki tasih lenggah, bapak-bapak ibu-ibu, niki wonten tali asih saking Madangkara lan Caksi Lovers. Mliginipun ing sepisanan dumateng Pak Margono tasih lenggah Pak Margono. Kalih Bu Sri lek tasih niki wonten kenang-kenangan kalender saking Madangkara.